uripiku sing prasaja aja meri karo bandane wong liya raja brana sanggapan ora teko yen namung disawang nanging obyek sing ra krasa yen uripku diatur karo rasa rasa iri rasa dengki ngerangelingi mas bilong kerjane apa ngerangelingi mas bilong kayane piro aja padha seneng nganggo suwe-suwe ngrasani tangga gunane apa genah kleni iku mesti karpetan goro-goro golek tumo suwe-suwe ngrasani tangga gunane apa genak kleni iku mesti bubar petan dadi perang Bratayuda rumah tangga berantakan gara-gara petan anak telu ora katokan gara-gara petan bojo lunga ning Taiwan gara-gara petan para tuwa njaluk sedan para tuwa edan uripiku sing prasaja aja meri karo bandane wong liya raja brana sandang pangan ora teko yen namung disawang nanging obyek sing ra krasa yen uripku diatur karo rasa rasa iri rasa dengki ora ngelingi wong lanang kayane piro ora ngelingi wong lanang kerjane apa
dongane wong akeh. Ya nek Iya. pancen umpama diparingi udan ora jadi masalah. Iya. Hujan bukan masalah, hujan adalah dekorasi alam. Dekorasi alam. Ora kena dijaluk, ora kena diselaki, Oh, kabeh iya. gumantung karo sing ngecat Lombok. Harus ngecat Lombok iki sapa? Sing ngecat Lombok gak roh? Gak roh. Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gusti Gaya Allah. gayamu ki lho katre kok anu Gusti Allah Subhanahu wa taala ngono ya mbok fase-fasehno. Lah ya mula kuwi metumu karo aku lagune Goro-goro Petan. Goro-goro petan. Karangane sapa kowe roh? Karanganmu dhewe. Lah mula kowe sing asli gawe lagu ki gampang, sing angel ki payune. Iya ya. Ning mung sak lagu iki ana werdine. Werdine piye? Urip iku sing prasaja, Urip menungso iku. urip kudu jujur. Aja Aja meri meri karo bandane wong liya. Ra entuk. Raja Brono sandang pangan ora teko yen namung disawang. Bondo tonyo sandang pangan mung disawang tok ra iso teko tanpa budidaya lan ikhtiar lan nyambut gawe. Iya Mula ya. kowe karo aku iki termasuk nampa barokah. Barokah. Iya ta? Heeh. Piyayi Kranji kene ngemplak wis Ya. gelem tasakuran. Ketoprak ya lagi pisan iki ditekakno donga dinonga le. Iya. Muga-muga ngarep mburine sak bubare nanggap ketoprak bela barata. Heeh. Sing saka marga mulya gempol juwana diparingi seger kewarasan. Amin. Lancar nggone golek rejeki. Heeh. Adoh saka bilaine. Amin. Ngene iki tak rewangi pencilaan ning dhuwur panggung. Sing digolekno sapa? Sapa? Ya anak bojo ngono. Anak bojo. Aku mbak terima modal wedak karo ange sing nguliahno anak. Lho iki. Anakku sing barep njupuk sarjana hukum. Iya. Alhamdulillah wingi bar wisuda. Sip. Saiki wis nyambut gawe. Heeh. Penak no kowe. Parkir. Weh, Lho bocah iku piye to? Lah ya anakku. Bar wisuda jipuk sarjana hukum kok trimo kerjane kok parkir iki lho. Ya urung tok gawean kok. Sithik halal sementing ora ngrugekno tangga teparo. Lho, Oh, ya ora. sing wedok Sing wedok. njupuk kedokteran. Wah, dokter Jos wi. Iya. Ya, Lah wis kerja saiki. Alhamdulillah untuk pengestune kanca-kanca wis nyambut gawe. Ah, lah apa? Dodol dawet. Cah iku ngawur iki lho. Lah piye? Ana jipuk kedokteran kok jurusane adoh men bakul dawet iki lho. Lah ku nyelengi sok ben nek entuk gawean kan penak ngono lho. Ya ora umum nek Ora umum ya rumah sakit umum kok wong ora umum. karepe iki nek jipuk kedokteran ya mesti dadi dokter apa suster ngono lho. Enggak bakul dawet. Oh, bakul dawet. Nek gini. Dan cengengesan iki homo cah iki. Roh kancane kok ndulat-ndulat nang aku malah gila. Ih, alah telek. Iki ra padha ae omonganmu ki lho omonganmu. Iki mah lagune gara-gara petan. Gara-gara petan. Berarti iso nyanyi. Lho, nek perkara nyanyi nek gudangin aku. Lah lagumu apa? Laguku kok Jawa Timur. Apa kuwi? Sing nyanyi Yus. Lah apike lagu sesore mau jalukane piyayi kene. Apa? Sida Rondo. Piye? Biyen mula sliramu wis tak aturi. Sip. Golek bojo sing tresna welas sejati. Heeh. Ingkang ibu asmane Loh. Siti Aminah. Cah iku piye? Iku gak nyanyi. Nyanyi sedorondo teko pujian iki lho. Lha piye? Biyen mula sliramu wis tak aturi. Ri Golek bojo sing tresna welas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara ngono kok. blas gak tau. Ingkang ibu. Gak tau digawe lara aku. Bojoku ngepenakno aku terus kok. Lho bojoku setia karo aku lho. Saking tresnane aku turu diraupi. Wih, raupi apa? Saking tresnane. Kowe diraupi. Heeh, saking tresnane. Urung melek wis diraupi. Kok diraupi iki lho, wong turu kok diraupi iki lho. Lah ya wir tresno. Tresna, wong jenenge wong tresna ya peh omong wong turu terus diraupi ngono. Heeh. Karepe nek nyanyi iki, biyen mula sliramu wis tak aturi. Subuh asar. Aduh. Kok subuh asar kuwi pujiane. Apa? Tanganmu mambu sambel jangkrik. Masamu ra panas nang irung piye tak idak-idak sisan kok malah. Ya lali aku mau. Bar mangan ijuk apa piye ngono? Ya jenesu to. Ora nasu ngene iki irungmu kan jadi kelihatan jelek sekali deh.
Alah telek dia. Lah telek ning rak telek teles. Gini. Najan belong elek ning pantes. Padha wae. Lah kowe telek garing. Iya. Wis elek maling. Dah. Maling lah wong aku maling yo tak setorke nggone pakmu wae. Lho, pakku tukang tadah kok piye? Lah aku yo barani maling. Lah kowe maling apa ora? Ora ya wis kok metenteng. Wong perkara nggo nyanyi kok malah marahi tukar padu. Lah nek nyanyi kok Jawa Timur kok ndi kok Irian? Jawa Timur ada rian untuk bosokku. Lha ning ndi? Jawa Timur lagune Yus Yunus. Sing wonge butak kuwi, sing maune guru saiki dadi penyanyi. Kuwi Yesus ya. Yesus kowe. Yus Yunus. Yus Yunus. Sing lagune sapu tangan merah kae. Iya. Kuwi ana suluke ya. Iya. Aduh les reti. Aduh. Bocah kok suarane ya. Wis suaramu kok apik badhe kamu apa? Untumu kuwi. Lho ndas kok gajar titik lho. Lah nek biyen aku karo kancil sing go sasaran kan aku iki aku tok balesan kok. Modar nek ngene iki kowe ora. Iki kok kena ditagih sak kaplokan 20.000. Ngose, aku nek yaene mbok antemi lho. Gini. Panas. Ya, iya ya kandhani kok. Ya sing mburi. Iya lho, cangkemmu kok loro dong. Wis loro di siji. Iki siji. Lah sing siji. Madhep rono. Lha iki ya cangkem loro lho. Ada dulu. Kowe terus kemaki. Lah kowe tumon piye lho cangkem nek loro lho. Iki daging turah iki. Ya ora rasa-rasa. Ndelok. Mama. Ora iki aku ngandani apik tenan. Tenan sumpah iki. Ndelok rene. Ndasmu kok elek sesuk ganti ndas ae. Nggonku ana ndas truk nganggur. Aku rae lho ana ndas wong rek ganti ndas truk ya. Ora lagune sing nggih. Aduh les reti. Sedan tenan. Manis. Tenggangku. Diwarai kok malah. Iki lara tenan gobloke ngadep kuping. Yen tak ancam motoprak ngadeg dagelane mati ngono kok. Kalau sekali kalau. Iya. Ora ketok kamerane. Ben mlebu TV ngono. Wah, aku kan sudah suku-sukulina. Ya sudah ke sukulina. Tengkun aku tenggan kulina. Membuat aku jatuh cinta. Walang kekek. Loh, Walang jlut. Wah, lagune sapu tangan merah walang kekek. Lah piye? Kuwi ana terusane kowe butahe manut aku. Iya. Aku pengenane manut kowe kathokku ilang. Lho, aku mangkat dhewe iki. Kata ilang lah, Po. Ben gak ilang. Penggamu ning pasar Kemplak ya apa marai. Lah gene. Makarya le. Makarya apa? Makarya golek tegesan iki. Heeh, wingi entuk 2 kilo. Ayo, duet. Duet. Turi po. Lah aku walang kekek ra entuk kowe malah ana lagu sapu tangan merah tekan tiba turi-turi putih. Gelem ora? Maksud oh iki mbok nggo jalaran ben aku darani ra iso nyanyi ngono. Iya lho. Oh, se. Ngose arek ngose. Oke, men. Turi putih ditandung ning kebon agung. Turi putih ditandung ning kebon agung. Jalaran tiba nyemplung mbok kira kembange apa? Mbok ira kembange apa? Kembang. Wis takon sembarang kembang. Belongi gudange variasi kembang. Ya. Nah, aku kok lele. Kembang salah. Lanang wedok padha numpak becak. Kembang salah. Lanang wedok padha numpak becak. Cabat ternabrak. Sing wedok glundung cekelan pundak. Mbok ira kembange salah.
melu ak nek kowe mburine aku melu dadine wong loro kok wong loro kembang salak nyekel pundak ya sip neh iki alah saiki kon dhuwur mengsot iya kembang anggrek lanang wedok numpak motor bebek kembang anggrek lanang wedok padha numpak motor bebek nabrak betek sing wedok glundung cekelan kelek mbok ira kembange anggrek kembang salak nyekel pundak kembang anggrek kelek ya iya ya takon sembarang kembang le oh gak kok pinter menang kok gumun ta gumun aku nek aku pinter aku dhewe ya gumun kok wis ganteng pinter aku ya mbah aku lha terus anak kowe anakku nyatane kuliah njupuk hukum parkir ngono kok iya ora apa-apa pinter kon dhuwur mengsor iya kembang krantil lanang wedok numpak motor trail kembang krantil lanang wedok numpak motor trail jundel sing lanang tiba cekelan pentil mbok ira kembange krantil perut teko pentil lagi nih lah pentil saru ya karo ora iso sing duwe pentil ra wong wedok tok kowe duwe lho ora ketang cilik duwe iya pentil ora saru kok berarti saka dhuwur ngisor pisan kas kembang jengkol lanang wedok numpak motor kol kembang jengkol lanang wedok numpak motor kol reme adol sing wedok tiba cekelan turi putih diatur ana kembang jengkol turi putih oh berarti budek we budek nek kembang salah nyekle pundak pas lah iya kembang anggrek kelek kembang Kelek, krantil pentil pentil. lho mandang kembang kowe jengkol iki budek wis dijawabno popo budek ini kembang jengkol lanang wedok numpak motor kol kembang jengkol lanang wedok numpak motor kol kol reme adol sing wedok tiba cekelan turi putih ditadur ning patamu kok marah sih meni sih wanyel aku ora iku kok kembang jengkol are turu-turu kowe putih marai kowe aneh kembang pirang-pirang nek kembang jengkol iku lho model lah utane kom dhuwur mengisor kembang ora aku ora wani kok ora wani iki rek kowe wani lho aku tetep wani wong iso nyanyi kok kembang wah anggere ora wani ngepas modar-modar lek kowe iya bojomu tetep tak sikat bojoku nang ndi ning ngarep Saidi ya wong anak ra duwe kok bojo dikon ngungsi adoh-adoh terus nek kowe kok ngono mbok padoni ya ae padha umbah-umbah tekan Arab ndak ngumbahi nanggonku gene lho gayamu lho tenan bojomu regane pira tak tukune lho masamu aku dadal bojomu mumpung aku urung duwe seret-seretan sing kaya bojomu bojomu tak tukune bojoku ora ape mbok seret-seretan iki mas aku dolanan dolanan sing kaya bojomu karo urung duwe ngawur ae kembang oh anggere mbok modar-modar kowe iya kembang jengkol lanang wedok numpak motor kol kembang jengkol lanang wedok numpak motor kol rime adol sing wedok tiba cekelan ketok mbok ira cekelan ketok
Piye kon dhuwur mung isor. Iya mengisor ning anjloke lo kebablasen. Lah ya kon dhuwur ra mung isor. Cekelen kental. Karena matamu mondol. Nesu. Ya ora nesu wong kuwi ketara nek wong goblok. Oh goblok apa stroke kowe kok nek nesu malah. Lho aja ngono ah. Ngene iki ndek tensirku wis munggah kok perkara ngrumati kowe kok. Lah iya aja Malah nesu ndongakno terus. wong stroke. Saiki ngene nek gak gelem nyanyi kowe. Kowe kehandaan Indonesia ra agi bobrok lah iki. Iya. Ya ora. Sumpah iki dina aku Tsunami puting beliung wingi sing saka ning apa nek perkara masalah korupsi. Oh korupsi ki apa to kuwi? Gayus. Gayus korupsi. Heeh, korupsi. Kuwi tambahmu kaya gayus lu kok. Nyak lele. Padha lemune kowe. Oh nek lemune tok ya malah lemu kowe karo aku. Ning kan Lah aku lemu dhuwur potongane dingetiko kadoan ketok manis lah kowe. Wis lemu ndik. Dingetiko kadoan malah ya togok ditutup tawon. kok togok piye wong-wong arani aku kaya pemain bola. Sapa? Christian Gonzalez. Sapa? Christian Gonzalez. Alah lele. Kepotongan kaya cukil ban rek. Nukil Christian Gonzalez pemain bal kaya aku. Lha sapa? Oh, Evita Mala. Leh, Lho Evita Mala pemain bal apa penyanyi? main bal ada Evita Mala. Ngono. Evita Mala penyanyi. Gini. Nyanyine nelongso. Moh. Lho, kuwi lagune Kang Paidi to iki. Kok Kang Paidi? Ku sing nyanyi Jono Longso kuwi Kang Paidi. Kuwi Mus Mulyadi Ya ya. iya Mas Mulyadi ki anak Kang Paidi kuwi tanggaku. Kok kowe ngayel? Cah iku pinter cah iki nek kon golek Lah aku imbuh kok. Maksudnya iki nyanyi nelongso jumbuhake kahanan Indonesia bobrok lho. Malu prihatin. Heeh, ning nganggo tari dan gerak. Duh. Nyawa dipangan iya ta kayak gini. Cangkem angger kamban ya. Hanya cakep kamban ya kena. Ya, Piye maksudnya? jok padha nelongso. Kowe nyaut. Cah iku piye to? Jare Maksudnya nek aku nyanyi terus mbok saut ngono lho. lah iya. Jok padha nelongso. Aduh, Kurang banter. maksudnya ora disaut terus dikonoke. Lah kalau ngomong yang jelas dong biar gua paham. telek. Kamu ngomongnya kurang jelas sih. Maksudnya iki nek aku ngomong aja mbok saut ngono, berilah dorongan. Lah bilang dong biar gua paham. Iki ngomong apa kok to? Loh, kita kadang ngajak Jakarta. Kono Jakarta. Makanya lo jangan keta-keta tak ciak dewe. Loh, Memangnya lo belum tahu gue. lo siapa? Loh, aku jenengku gue lo. Nganggep mbok celuk lo tak juatos lo gue kok. Piye to? Aku Gua nyanyi sama lo. Berarti aku gua kowe lo. Kowe nganggep nyeluk aku lo modar kowe. lah iya lo nyanyi sama Loh, lo nah. Wis didom nek kowe iki lo aku gua kok ngeyel. aku kok malah bingung ati. Bingung gak kowe? Bingung. Nah, aku dhewe ya bingung kok. Karepe nek bahasa Indonesiane lo iki kowe, gue iki aku. Ya ora iso, aku gua aku. Wis tak bancai, gua aku kok. Mbok leh lo. Gobloke, Lho gobloke. ya aku bingung sembarang ora duwe sing sugih ya goblok kuwi tok. Nek basane gue anjing aku. Kowe lo kowe. Kowe mau lo. Aku gua. Gua nyanyi sama lo, berarti kowe lo, aku gua. Lah saiki Nek nek jangan merubah nama sih. iki saiki medeni kok preman tenan kok. Saiki aku tak takon, nek kowe iso bahasa Indonesia padha karo wong Jawa Barat. Lah gini, Basa Sundane naon iku apa? apa? Lah ya apa ditakoni rek malah takone. Bahasa Sunda. Basane Sunda naon ki apa? Ayo apa? Lho, ditakoni ya malah ditakon. Tek, ini tak kandani. Apa nyok? Lho kok nyok? Lah aku barani ketek. Maksudnya kadiak naon? Naon ki apa? Lah iya malah takon. Lah ya. Naon ki apa kok malah takon iki piye? Aku sosok kok budrek aku malah kan. Lah iya, kowe ya marah budrek aku gitu tak gawe. Kok basa Sunda pinter aku lho, Le. Apa? Sondong kuring saha eta taek. Eta. Ya Allah Gusti, ora kuring saha tak taek, kuring saha tak teak. Heeh, karepku ya kuwi wong kualik karo kok iso. Untuk nyaon, untuk naon. Lha naon? Untuk naon. Kuring saha eta Taek, gak taek. tak teak. Heeh. Lah iya. Iya, ayo. Yo.
Wong ape gawe budreke wong gentut tak gawe budrek kowe. Jo padha nelongso. Jamane jaman rekoso. Belong munggah kaji. Sangune lombok trasi. Oh alah ya Allah Gusti. Goblok kok mbok Nyanyi awit pertama ora ana benere blas. Sapa ta? Kowe iki lho. Masa aku sih? Gua kan kurang paham. Maksudnya iki ngene lho. Sangune Wong kowe tuwa mrene ning Arab Saudi sangune Lombok Tarasi iki. Ning Arab Saudi iki sangune. Sangune kitab suci. yang jelas dong biar gua paham. Gua kan kurang paham. Sangune kitab suci. Ngose. Kowe iki lho. Lah ya aku. Maksudnya aku tau sing ngose. Kuat. Ya loro iku. Tak eker-eker raimu. Arene duet aku sik terus sakit kowe ngono. Heeh, ati kandhane sing tenanan go aku ben gak ketok goblok nemen. Adek kowe iki ya. Wah, Apa? Sengak dong. Sing ngacung garah kowe nek takonoke modar. Modar kowe kok iso Sing ngacung. Mun lah orang Madura bisa ngocan je to. lu dilu ngelu. Duh, Kalau cilu-ngelu iki. sarmejo dekno ulane. Apa? Mlayu aku. Lah sarmejo ono ulane ra. Lah kowe ngajak basa Sunda Madura karo aku. Wah, berarti kowe tau maling tekan kono ketara apal. Karo kuwi aku kan jajah desa Milangkori. Heeh. Lawang mengotaki nggoi. Ngemis lho kuwi jenenge. Jok padha nelongso. Zamane jaman rekoso. Belong munggah kaji. Sangune kitab suci. Iwa wedhus Dipangan ampune brengos. iwa celeng Pangan yo ora keneng. iwa sapi Dipangan nambahi gizi. iwa babi Ciriane para santri. Aja dipangan. Panganan apa? Aja dipangan. Najis munggah lado jok padha lho. Aduh. Kowe iki pencilaan nyapa to, Kang? wong tuwa le aja mbok garap. Lho kok garap piye to? Lara tenan iki tibane mak ngono kok. Ini lho tak warai. Nek nyanyi iki sing apik kok niku. Sing apik lha kowe iki ping pindho tak tampani aku sing pindho mbok colno kok. Wong nyanyi sing apik lho aku mlaku dhewe Kowe kok. pertama apa piye? Pertama ngene. Kedua aku. Ketiga kowe. Lah iya. Keempat jangan dilepas. Oh. Aku yang sakit. Oh, kowe mau kudune ngono? Mburi weh modar weh. Heh. Bongko. Modar. Modar untuk suwek kuwi. Aja padha nelongso. Japadha nalongso. Jamane jaman rekoso. Sondong munggah haji. Sangune kitab suci. Iwak wedhus Dipangan ampune brengos. iwak celeng. Dipangan yo ora keneng. Iwak sapi. Dipangan nambahi gizi. Iwak babi. Siriane kaum santri. Ojo dipangan. Panganan. Modiar le kowe. Mungsuh mantan pemain voli. Cekel raimu banting. Nyek. Mati tak cawisi terbelo le kowe. Hadiah Allah. Lu Lah tuh aku ya apa mbok mumpah aku kenalan. aku ya mbok ploro tiba karepku dhewe nganti mangek kare. Lah ngono aku disurung lho wong tangane sak tampah lambane.
pisan ning marem. Urung nganti tiba puluk raine blekno. Noning. Tang. Ngomong ngamu. Wong kerukunan iki karo kanca. Pancen kuwi senjatane menungso urip, kerukunan pinangka senjatane menungso urip. Ya iya rek. Marilah kita galang persatuan dan kesatuan. Ora beda kaya desa Kali Kranji kene iki. Pirang kakak iki. Wani nekakno ketoprak. Ya. Jan sana. Lah mulai dadi wong Jawa adat ketimuran kudu dinggo. Ora nek kowe tangan sak meneng. Wak. Lah padha kowe ya ora ndek sopan karo aku. Lha sopan piye? Lah wong karo wong tuwa wis ora basa sembarang malah jek ngantemi sirah digo dolanan. Lho nek aku tetep basa ya, kowe tau basa apa piye? Alah, ndek apaan aku basa? Lah ya ora tau ngono rek. Lho, Wong ya basa sopan unggah-ungguh karo wong tuwa kuwi digawa. gawa. Kowe iki awet bayi ra tau basa lho. Ngenyek le, aku mbiyen pelajaran basa daerah. Aku SMP kelas 2, ranking 1. SMP ranking 1, muridnya mung 3. Lho. Aku pinter dhewe mbiyen. Berarti kowe terakhir sekolahmu ning apa? SKKP. SKKP sekolah apa to? Penak kuwi nek mlebu bayar nek gak mlebu gak. Wah ora ono sekolah SKKP kok mlebu bayar nek ora mlebu ora bayar. Tenan rek. Sekolah apa? Sekolah karepe ra karepe. Piye sekolah karepe ra karepe lho. Lho, sekolah trimo SMP dhuwur aku. Dhuwur pakmu mbiyen menek klopo kok. Ah, barek apa untumu ngono? Lah gene. SD. Apa? SD. Lele, SD mbok pamerno aku. SMP pirang tahun? 3 tahun. Lah SD 6 tahun. akeh ndi? Akeh 6. Lah iya dhuwur aku ngono. Dhuwur aku. Ora iso. TK. Iso TK piro? 12 tahun. Sadokolmu kuwi. Gak, pokoknya gurune seneng aku gak diunggah-unggahno. Saiki meteng mbek aku. Sapa? Gurune. Metu anake 3 sing loro gak ndase. Dalah. Lah dikai ndas sapa? Kuwi tak wae ndas greh, malah dirubung semut. Ngawur ae. Ngamuk. Nek niat nyanyi golek penyanyi. Iya. Kulite Kuning langsep. irunge Buangir. kuwi seleraku. Mripate ndamar kanginan. Sias tenan. Celok kon rene. Heh? Celok kon rene. Wonge mati ya. Apa wegel aku? Wong umure 17 tahun potongane cilik kulite kuning nemu giring, irunge mbangir mripate ndamar kanginan. Modar mbok pamerno. Elek lah wonge sopan. Nah, elek. Mlaku ngene lho Kang. Kuwi nyisukini bar serempet truk kuwi. Ulolone coklek. Kon golek apa? Gak engko bar bodo. Maksudnya golek penyanyi lho. Ya saiki dong biar gua jelas. Ngono mbiyen mboke ya kober ngemiki ngono lho aku. Bocah kuwi mbiyen laire menawa dipancal jaran metu. Terus kaya ngono kuwi. Good night. Good night yo apa? Bahasa Inggris. I am speak English. Aku iso bahasa Inggris. Good night iki selamat malam. Esok
good morning. Good morning. Awan, good afternoon. Nenek maghrib. Good Candi Allah. Lho, kok good Candi Allah gitu. What do you name? What do you name lo? Siapa namamu? My name Mr. Belong. My friend Dog. Yes. Yes. My friend Dog. Yes. Asu we jebule. My friend Dog kok yes ya? Kowe ngerti Dog apa ora? Ora. Dog iki berarti anjing, kowe iki anjing kok muni yes sih lho. No smoking, no. No smoking. No smoking iki basa Inggrise pom bensin. Iya. Kok bahasa Inggrisnya pom bensin kok no smoking kok? Kowe tau ngisi BBM ora? Yo. Angger kowe mlebu pom ora ana tulisan no smoking iki basa Inggrise pom bensin. Oh. Bahasa Inggrisnya pom bensin no smoking lho. No smoking iki tidak merokok. Good night. Good night tok isamu ku lho. Aku iki setahun ya apalku kuwi tok. Basa wae basa. Basa. Heeh. Basa Inggris kita ora iso. Gak iso. Mbak. Apa, Mas? Piye? Wonge piye? Ngrespon. Hah? Mbak. Apa, Mas? Iya sih. Wong wedoke nek ayu, Heeh. nyuwara ning lambene gak obah. Bablas ya. Mbak. Apa sih? Ya. Sing kedua rek malah kemenyek. Iya. Apa sih? Iya, jas tenan. Suarane cemengkling. Wah. Mbak. Apa sih? Masamu ora roh nek congormu. Ya, apa ana wong ning karep suarane ning mburi kaya entut ae. Ki apa mati cah iki ora. Mbak, apa sih? Masamu gak roh nek Tangane pamu ngomongnya pol lho. iki menapa? Iki sing terakhir iki mau. Kita ya kok gak iso omong bisu menapa. Nggih. Maksudmu kuwi basa apa? Ben gelem guyu sik. Kowe barang iki apa kok. Bajingan. Dik, kowe ditakoni Mas Belong ora semaur to. Karo Mas Ontyong. Kok ya ora gelem to? Basa isyarat. Basa isyarat iki piye? Ya. Heeh. Heeh. Ya. Saru lho. Saru piye? Ora basa isyarat kuwe. Ya apa? Piye? Yo ngomongan karo aku. Ya. Neng kono lho tantene ning perapatan. Heeh. Aku tak jak mampir nang omahku. Heeh. Tak weki mangan. Jangan asem kecut. Wah. Nek durung ngerti omahku, mburi pasar manuk. Oh iya, engko tak jak ning pasar manuk ya. Oh, nek kowe malah mbok getno nang ngene-ngene ya apa? Ya, kecil itu basa syarat kok. 2 tahun bojoku bisu. Nek iki sarung ngomong apa? Nek iki sarung ora. Nek ngene-ne ra apa-apa aku mudeng. Ngene-ne ra apa. Iki basa syarat karo. Apa kuwi? Kowe karo aku engko ning toko Mas tak tukoke Kalau mudeng iki ali-ali. Kowe tumun piye ndokoke ali-ali nang kene mlakune pelangene. ngene iki ari-ari. Iya. Nek kowe ngene aku melu. Iya, apa? Melu numpaki motor. Motor. Saja iki lho. Weh, ndek cangkem jebule. Iya. Sampeyan iku kan sering godhong-godhong karo bocah wedok. Aku ki genting Mas nek digodhong-godhong Mas. Aja sering godhong-godhong aku. Tak kandhakno bapakku Mas.
Jangan, Mas. Rene sini. Jangan melecehkan kaum wanita. Lah sing ngeceke sapa? P2W. Heeh. Peningkatan peranan wanita. Wong wedok saiki derajate padha karo wong lanang. Yo. Yen lungguh padha cedhek yen ngadep padha durek. Mana mbok ngenakno. Nek kowe Sik ngenakno. to, Mas. Sampeyan iki lho, apa ya lali karo aku? Kamu sapa? Kamu sapa? Kamu sapa? Kok aku sapa? Kowe sapa? Suwe ratu aku nek potongane ora lali. Ning iya apa bener apa dudu? Aku ki pesek, Mas. Kan Ya Allah Gusti. Pesa. Heeh. Masa kowe pangling? Pira pampe karo Pangling. Pangling. Pangling nek cilik wong gede kan pangling. sampe dan kancaku Mas Bela, Mas. Bener. Lah, kok iso? Kowe pesa tenan. Saiki ning ndi kowe? Aku saiki ning Batangan, Mas. Masa aku saiki ning Purwodadi suwe ra tau ketemu. Ya Allah, kowe saiki ketok ayu tenan. Alah tenane lho. Pesek ning ana manise. Heeh. Kowe mbok ngono aku wis aku genti. Ya Allah. Sapa? Pesek, Mas. Kowe sapa? Aku pesek. Kowe pesek. Iya. Aku pesek. Iya. Iki piye to ya? Jare Kowe aja sembrono kowe. Ngene kok. Kowe aja sembrono. Iki nek ana metenge sondong kowe kudu tanggung jawab. Lho, lha kok tanggung jawab? Lah sondong mbok berarti ning nganti meteng piye? Suaran abane mati lho. Mati majur lah karepe ku ki aneh. Apa mene-mene kowe ngono lho. Ya ora. Wong jeneng kekancan iki wong-wong siji kok goroyokan wong loro kan ra ono tinane. Sing apik seduluran, kanggo ngraketke seduluran ben kena kanggo patuladan karo piyayi Kali Kranji kene. Ra ngono. Paring panglipur karo ngene ndong. Kowe karo aku pinangka wakil rombongan ketoprak bela Barata. Nek ana klera-klerune kanca sak rombongan gore paring panglipur, muga diparing kebake pangapura, jen menungsa kuwi kedunungan lali lan salah. Sapa ngerti dungane awake dhewe numusi taun mbure piyayi kene nek duwe kajat ben kersa nimbali awake dhewe. Masalah rega iso dinego, wong masalah dagangan ki rena-rena ya carane wong mbut gawe. Saiki ayo nggih dodolanan, Nduk. Heeh. Iki khusus Bapak Panitia bersama Karang Taruna diparingi gending mat-matan, engko lagi ndangdut. Oke? Diparingi gending. Iya. Cara kidulan ya, Mas ya. Heeh. Liwong, Mas. Liwonge sing piye? Lelo. Oh gak kuwi? Kleru. Iya.
pati selawase nalikane ro ing dalu ati ya yo lam-laman nganti mati ora bakal gerak tarianmu memang sungguh indah letih kecumarimu yang lembut seakan tersimpan sejuta misteri beribu mata dunia semua memiliki dari yang berkulit hitam sampai yang memakai sorban dari yang berkulit putih sampai bermata sipit Arata Sedek edang padha rata. Heeh. Kowe karo aku mung jejere ngabdi kena dodolanan ning aja lali karo pakaryan. Heeh, betul katukanan. iya. Kowe ning Pungkuran ana, Nduk?
Gawean apa? Godhok-godhok wedokan. Godhok-godhok wedang karo wedokan. Monggo kula aturi pinarak.